Monggo Bu Kesi sampean wis dikangeni kalian para warga masyarakat ing Dungombo kaya taun-taun ingkang sampun kepengker saben-saben wayangan wonten ing Balai Desa mriki ingkang kepareng rawuh ndludak semonten kathahipun mugi-mugi ingkang kepareng ngesot kepareng lenggah pinarak lesehan wonten mriku Bapak Ibu jenengan tansah dipun paringi sehat walafiat nggih murah rezekinipun putra wayahipun soleh lan solekah nggih ing atase campur kakung karo putri dadi siji parandene renek sing meteng kok ha iya apike kaya ngono kuwi monggo Bu Kesi paring dawuh menyapa kepada para pirsawan ingkang kepareng nenggani ya pripun Pak ngadeg wani bayar pira lho lah wong aku ki ning kene ora bayaran lho Oke, siap aku di kon ngadeg karo penonton. Sik, engko aja ana penonton sing ra kersa yen jenengan ngadeg. Mula dites dhisik, dicek sik. Pripun? Bu Kesi ngadeg setuju? Kurang kompak. Bu Kesi jumeneng setuju? Setuju wae kari nonton Dik. Jumeneng Bu Kesi ra apa-apa. Gawe lega penggalih para warga masyarakat. Nggih, Pak. Tapi aku njaluk disepoti niki. Apa? Lagu Surabaya rek, ayo rek. Oh iya, nggih. Iya dong, ben gayeng kok. Ya diaturake kanca-kanca nggih, memberi motivasi dan semangat kepada Bu Kesi untuk menghibur warga masyarakat Dungombo. Rek, ayo rek, yuk.
luar biasa, sangat meriah nggih. Monggo Bu Kesi paring dawuh sik Bu Kesi. Ayo. Inggih Pak Dalang. Neng saderenge kula matur, aku juga mau parian ini. Parian apa? Dengarkan ya. Nggih. Makan pisang di Gunung Lawu. Gur mau gur mangan gedangnya teko Lawu ngopo? Ya bene to Pak, jenenge wae parian ndak apa-apa, sing penting sampean mireng kesek ya. Siap. Makan pisang di Tawangmangu. Makan pisang di Tawangmangu. Nggih. Pak Cahyo sayang, I love you. Piye Pak, Bu, parian kula lek sae to? Loh, sae Pak. Lah sampean parianmu kanggo aku apa coba? Apa? Aku sudah jujur membuktikan kepada masyarakat Kedungombo yen I love you sayang gitu loh. Jenengan ganti no. Dino Jemuah banyak barokah. Cakep. Apakah aku boleh menikah? Menikah karo seorang Sukesi Rahayu, ngono lho maksudku. Aku tiwas arepe takon karo Bapak Ibu iki, piye Pak warana aku gawe parian tak nggo bales Pak Cahyo. Oke piye sapa sing muni oke mau? Waduh, berarti sampean gak bolo karo aku, Pak. Mosok sampean tega Pak Cahyo rabi meneh aku dhewe ya. Aja ah. Nggih, saderenge nembang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Dalu niki jan luar biasa. Kula lek tanggapan teng Nganjuk ngeten niki jan kaya mulih teng kandang Bapak Ibu. Kados keluarga. Dadi kula lek teng Nganjuk ngeten niki pun kados omah kula piyambak. Wong riyen nalika kula manten anyar kalih Pak Cahyo, kula niku meh ben dinten lho tanggapan teng Nganjuk. Dadi dalu niki padha kalih kula mulih teng kandang kula. Saya-saya wonten ing masyarakat Kedung Ombo mriki senadyan to kula niku mbok ping sampai seumur hidup kula niku sambatan. Kula ikhlas lahir batin kanggo menghibur warga masyarakat Kedung Ombo. Tenan niku Bu. Mergo ya kudu ngerti karo sejarah, ngerti karo cikal bakal Bu Kesi. Nggih pripun? Nalika sadurunge awake dhewe ditimbali sepisanan mrene iki, Dungombo iki adate sing ngasta rutin ya kuwi swargi Eyang Panut Darmaka. Nggih. Lan nalika semono dilantarake kalih swargi Eyang Suprapto HS Sawahan supaya awake dhewe pikantuk wujute penghormatan utawa ketiban sampur mbacutake ya kuwi darmane Mbah Panut Darmaka Swargi. Lah ngono kuwi. Mula gandeng wis dadi sejarah kaya ngene iki, yen mungguhe cangik ora perlu awake dhewe ngrembug babagan redana, ora perlu awake dhewe ngrembug babagan materi. Ning sing wigati ngestokake dawuhe para sepuh, dalang-dalang sepuh biyen, sak bisa-bisa, sak kadaring laku, sak gaduke nalar awake dhewe atur panglipur kanggo nyenengake penggalih warga masyarakat ing Dungombo. Yen bar nonton wayang penggalih seneng, otomatis pikirane padhang, nyambut gawene semangat, rezekine tambah melimpah ruah kuwi tujuanku. Nggih, Mas Yoyo. Inggih, Pak Dalang. Nggih. Leres panjenengan, Mas. Sampeyan tak celuk Mas sik pantes ya. Pantes saya. Sik pantes nggih, Bu, Pak. Kari pirang gram ora. Masih kari pirang gram ora. Sendika dawuh sebagai seorang istri, aku arep mbok ajak kepiye wae manut kok, Pak. Wis to. Nggih, saiki nembang Bu Kesi. Inggih. Coba kaya apa? Ngaturake karyane Mara sepuh panjenengan Simbah Haji Sukron Suwanda. Mumpung iki diapili gamelan wayang kagungane Mbah Sukron. Wah iya, mula jan jotos-jotos tenan. Wah, temenanan. Kanca-kanca pengine lek bladekan ngangge iki terus kok untuk saya. Kila karepmu ora ngono kuwi. Sambung wanci dalu Bu Kesi. Ayo. Inggih. Sambung wanci dalu ning mang kompliti wiwit saka bawane. Kula percaya yen sing ngaturake kuwi
mantune Mbah Sukron ngerti ya sungguh sangat luar biasa. Ya, nggih. Inggih Pak Dalang. Nggih. Monggo dandang bulanipun. Sesek Bukas iki mburi kok ruwame terus. Sapira to? Ji, loro, telu, papat. Ki ya ki? 5. 5. Wah, Pandhawa. Kok akeh men bayar tak sangoni ora. Nyo le rene le, yo nyo. Iki nyilih 50 Om, 50. Ya Allah. Engko tak balekne 500 aja kuwatir ora. Ya, ngene. Nyo le 50-50 ya. Ya ditampa rene. Salah siji wakile. Ayo rene. Ayo. Ra gelem mo. Ya. Nggih. Gedhe arep melu. 50-50 nggih. Ampun dipek dhewe lho. Didum karo kancane, nggih. Nggo. Aja nganti nggih tuku jajan sing neko-neko. Aja tumbas es mundak watuk sampean ya. Nggih. Sing apik. Anu ditabung ae ya, ditabung. Nggih. Ya, iki didum syarate ning kene gatekne wayang aja rame dhewe ya. Nggih. Siap? Siap. Ketuane kowe lho sing kaos ijo sapa jenengmu, Mas? Dirga lho, Dirga jenenge apik. Dikondisikan teman-temannya jangan rame, ning kudu gatekne wayang ya. Nggih, siap? Ayo, siap. Bareng cah 5. Siap? Bareng cah 5. Wah, ngono lho. Siap? Iki ramune entuk dhuwit barang meneng ae. Golek dhuwit 50 ya angel lho Le rumasamu ora. Bareng cah 5. Siap? Ayo. Iki anake sapa meneng ae iki ora. Lah iya ora. Monggo, ya generasi kerakyatan ya ngene iki ya. Ngono kuwi ya. Le, tole. Tenang ya. Le, ditimbali Bukesi. Tole, mengko sampean ngantek rampung ya. Mengko enten kuis mengke. Mengke para penonton enten kuis saking Bukesi. Mengke saged jawab kuis kula pikantuk hadiah kaos Caksi Lover Indonesia. Jadi niku kaos niku gambare Bukesi kali Pak Cahyo. Niku lek upama tumbas ya 130.000 lah. Ning mengko lek napa jenenge iso jawab kuis gratis kanggo panjenengan. Dicepaki pirang kaos Bukesi? Ya, rahasia 6 dhisik 6 ya. Gratis ya. Gratis tis. Engko ditata wektune. Niki kaosnya contohnya ayo Mbak Nadia ngadeg sik. Nah niki kaosnya kados niki Caksi Lover Indonesia bagus kan? Mburi.
Iku sing ndek gambare Pak Cahyo, engko sing kae nek gambare Pak Cahyo arep Bu Gesi. Nggih. Niki anak-anak kula wedok sing pancen cinta terhadap budaya wayang diwadahi dalam paguyuban Caksi Lover utawi Cahyo Gesi. Nah, mekaten. Niki pertamane gur seneng kalih lagu-lagu, seneng kalih babakan banyotok, ning lama-lama dia bisa mencermati dan mempelajari dan mengerti kisah-kisah cerita atau lakon yang ada di Pakliran. Mila luar biasa Caksi Lover kuwi. Ya, ngono kuwi. Ngono kuwi. Ya, Bu Gesi. Ayo to sambung rasa nanging wanci dalu tan ana ingkang rubeda nenu nyuntak tresna senadyan mung serana gambarmu uga tarik Bu Gesi, yuk. sing gedhe pangamuramu kang wis pabujan sambung
dangdut slow. Nggih. Or. Oh. Yo. Matur sembah nuwun wilujeng niskala anggenipun Bukesi ngaturaken tembang wujudipun sambung wanci dalu kunjuk dumateng para sutresna budaya mugi-mugi saged dados rana panglipuring penggalih ya nok ya mak ya ana piyayi sing asline piyayi ing Dungamba kene mak panjenengane Bapak Eka ha iki Bapak Eka Kadyana panjenenganipun menika wiyosan saking Tawangsari Dungamba menika piyayi budaya ya seniman hebat. Masa? Nggih, ngoten niku. Harepe kepareng ngidung utawa gandang cara Jawa Timuran. Wah, cocok. Ngomong ri palungguhan iki pengendange Jawa Timuran ya dobel-dobel. Ayo. Komplit tenan, komplit karep ngejak rampak Jawa Timuran ya iso. Wong telu. Sak Bagus Noval karo Sulama. Dihormati tumpake sepur men Pak Eko tindakno pepanggungan, Nduk. Oke, siap. Monggo Pak Eko pinarak wonten panggung mriki guyon kalian seniman. Yo.
Sugeng dalu Bapak Eko. Nggih wilujeng dalu Mas Sahya. Nggih. Niki wau wonten pakeliran wingking wonten pesen. Wingking kelir. Nggih. Nggih. Pripun Bapak? Nyangking timba isine geni. Cakep. Kabeh engko nek mulih disangoni. Amin. Allahumma amin. Amin. Tapi sing mriko benten malih Mas Sahya. Mriko pripun? Nyangking timba isine jerik. Sesuk balik. Artine mari disangoni sesuk dibalekne ngoten. Nggih. Tuku apa kuwi jenenge tuku usuk karo boto. Nggih. Masuk Pak Eko. Oke. Mas Cahya, dalem Bapak. Dalu niki kula rumaos bombong eling-eling bebasane klungsu-klungsu melo udu. Nggih. Kula niki dilairke nggih dateng Kedungombo lho, Mas. Nggih. Tawangsari nggih. Tawangsari. Nggih. Pak Marijo Borek Jaranan. Nggih. Puji syukur alhamdulillah. Nggih, nggih. Niki kajate bersih desa, syukuran desa Pak Eko. Nggih, nggih. Nggih. Kula nderek pripun Pak Mas Cahya? Nggih, jumbuh kalian ngendikanipun Mas Yoyo Njodipati lan ugi nalika kula kepanggih kalian panjenengan wonten dalem Mas Yoyo badhe nglipur para warga masyarakat kanthi jenengan ngidung cara Jawa Timur. Oh, nggih. Lah Mas Yoyo anggene telepon nggih kala wau jam 09.00. Oh, ngaten. Kula pas teng sawah jebol telo. Alah. Jebol napa? Jebol telo. Jebol telo. Wong Jawa niku elok lho nggih. Nggih pripun? Wis telo ya telo kaspe nika. Yen ora dibedol sak wite, ning mung didakuri dijukuki wohe tok. Siji mboko siji. Nggih, niku ana jenenge teng jenenge napa? Nggih. Mboten kula omongin jenengan. Mosok aku dalang tur elek-elek dosen terus muni dikontoli ra mungkin. Ya saru pasemon nanging malah dadi apik ngoten lho Mas. Nyolong gedang mung siji. Nggih. Niku mung dipethil tok til ngene jenenge lah gedange disunati. Apike wong Jawa iki ngoten niku. Ngoten niku Pak Eko. Nggih, nggih. Ngitung Pak Eko nggih? Nggih. Mas, nyuroni Mas. Wah, menyuro. Nyuro nggih no. Nek gak nyuro gak galak. Alhamdulillah kalau wau dipun dawuhi pengendange komplit nggih. Komplit, nggih. Kula tak uluk salam datang sederek-sederek. Monggo, monggo Pak Eko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas Cahya. Dalem. Rasane ora kepenak nek gak disenggaki karo waranggonane. 1, 2, 3, 4, 5. Setuju? Nek salam niku kudu dijawab. Nggih. Nek mboten dijawab dosa. Nggih. Mergo wong jawab salam niku hukume wajib nggih, Pak. Nah, jawabe ngeten. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ben rada ngetan. Ayo iki pisan melih, nggih ngeling-eling pisan melih. Pripun jawabe? Gak iso mengke potong bayarane lho nggih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh, ngono ya. Nggih, siap. Kula percaya ini para dusen lho. Nggih. Ning dalu niki anu ilang sene karo dusit tok, Pak. Ngaten nggih. Monggo. Nggih. Tak kula baleni nggih. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tok dong. Gak genep. Tok dong digenepi no. Nggih. Nek gak digenepi yo mboke digenepi nggih, Mbok nggih. Oh. Nggih. Kersane regen. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pun leres napa dereng? Cocok 100 untuk Bunda Kesi dan teman-temannya. Nggih, ya kudu le ngendika dicocokne no Pak Eko. Nggih. Jenengan lah ngendika 100 kagem bunda-bunda Waranggono. Ya niki mangsangoni 100 sing ngono. Lah wong aku rene rongkarane bayaran kok. Nggih. Aku ngidung nok Kedungombo Pasumaon Agung.
anane bersih desa. Malih Mas pisan Kas Madeprono. Madeprono Mas. Komplit. Madep nyinden ora iki? Hah? Madep sinden. Ayo Mas. Ayo Mas. Yo. Wes, atur suwun. Saya izin Mas Yoyo. Nggih. Pak Bapak. Napa? Bapak ini lho sing dipilih kaya pas. Lho, Sampeyan ora ngerti to? Pripun? Pak Eko munggah rono terus todong-todong madhep sampean lah Kak dhuwur to panjenengane. Nggih. Nggih, cara Jawane sampean kon wudu iki lho padasane. Senes kula Pak Dalang. Apa? Dipaske Mbak Lia niki lho. Sing minggir dhewe. lah iya Malah. sing kono dhewe. Ya pas wong kuwi tandon kok ya. Malah tandon. Kok Pak Eko? Paling cocok ing bengi iki bersih desa dilaksanani. Mas Cahyo, Bunda Kesi, wabeh ae. Diarani bintang tamu. Nganjuk pilang kenceng mripate ngantuk udele Sensor. bodong. Kok gak masuk? Oke. Kok Pak Eko? Nyang gunung golek menjalin wong sing idung kaya Upin Ipin. Piantun Kedung Ombo senengane klasikan, Mas. Cocok. Ayo, ayo. Pancen bener dawuhe wong tuwa anane bersih desa ayo kanggo muji syukur cah sing maha kuwasa tujuane adoh teko mulane masa Kedung Ombo gak tau lali saben taun mesti tiba kanggo muji syukur menyang Gusti muga-muga Kedung Ombo adoh ojo sampe kaya tanggaku nek dikandani kok malah nesu liwat ngarep omah lambene mecucu bareng mundur-mundur ketatap gerdu ngono iku kapokmu kapan nek dikandani kok biayan mulane sing tak jaluk aja tukar padu jaman saiki bersatu. Ayo Sak. Hey.
gedung ombo iso kuliah nok Surabaya tumpak aku sepeda unta wong sanguku bungkusan sego nek kanggoku gak apa-apa wong sing penting dongane wong tuwa iso kuliah nek Surabaya bareng aku tamat mulih neng desa aku manut ambek simbokku teko omah dadi tujuanku nyambut gawe wis teko temu ning saiki kelakon dadi guru aku ngono kok manut ae durung kerja kok dirabekne aku bingung kok piye ekonomine karo bapakku kongkon ngingulele kelakon ngingulelene iwake gede tur gede-gede bojoku seneng ayem atine melok-melok nyemplung kolame ambek guyu seneng atine tangane grayah-grayah goleki lelene bareng kecekel bintur dikrepes bareng dicekel leleku dhewe oh terus malih terus cocok saya ini seorang seniman asal dari dusun sawahan pagelaran ini untuk persawan semoga persawan tetap berkenan saiki aku nangis ae bareng dikrepes metu getihe aku bingung engko piye bareng bengi gak kena digawe semanten kidungan kula saya mboten bareng kerso eman-eman ta ayo nancur kamu barang sing kena tepuk tangan untuk Cak Eko luar biasa nggih matur Mas Cahyo nggih Bapak niki mlebu gedung ombo niku tantangan lho lah napa tantangannya ngeten sekian tahun mesti ngrauhke panjenengan amin nggih nek gak apik tenan mesti bengok-bengok nggih napa mboten lha iki yo ngono Mak Pas Cahyo nek Eko meneh ngidunge gak apik di ayo mudhun nggih napa mboten alhamdulillah tapi gak ngono Mas mergo aku ya kan wong Kedung Ombo wong Tawangsari nggih leres niki wau ngeten pripun kula teng Wingking Pak Lurah ya semane sinten Pak Haryono wah Haryono nggih nggih niku nek tiyang biyen niku asma Kinarya Jopo nggih niku Haryono niku suku katane Haryono nggih to Mas nggih Haryono nggih ha niku Mas Haryono menika anggen niku dadi lurah ngayomi nggih Har napa Har nggih Har ngeten tulisane Haryono oh ngono nggih Har niku apa ya sih tak apa hari-harine angayomi angrung kepi ya nyenengake kabeh kawula masyarakat kabeh
Nyatane nanggap wayang ora tau narik. Nggih. Malah ku krungu maring disangoni kabeh kok, Mas. Nggih. Terus nggih. Har nggih, Ri. Haryono nggih. Rina kelawan wengi tansah nyuwun nang Gusti Allah, muga-muga kabeh rakyatku mulya sejahtera. Amin. Amin. Yoso itu ketese gawe senenge kabeh masyarakat minangka amal ibadah, gawe seneng oleh kanugrahane Gusti sing Maha Agung ngoten nggih. No. Nggih kanton no to niki. Terakhir nggih. No. Kula lak nyedak jenengan. No. Pripun? Pun banter-banter nggih. Nggih. No niku nomor rekening kula dikirim napa pripun? Oh nggih, mangkirim rekening listrik nggih. Boten. Nggih. Niki namung kula bombong Nggih. Desa Kedung Membo saged ngawontenaken pahargyan sing atus ngaten. Inggih Bapak kula mewakili sedaya para panitia ngaturaken panuwun dumateng panjenengan Bapak Eka ingkang sampun kepareng nglonggaraken wanci anggenipun paring panglipur dumateng sedaya para warga. Sembah nuwun sanget Bapak Eka. Mugi-mugi kanthi pahargyan bersih desa masyarakat Kedung Membo bagya mulya sejahtera selama-lamanya nggih to. Amin. Amin. Matur suwun nggih. Disembah nuwun Pak Eka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Apa niku rep sarip peno iki dioyak-oyak karo Walanda parandene malah ndelik ana ing omahe mbokmu ya apa sarip gandeng pendapatan tidak memungkinkan